Pamardikan tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang sami pinanggih. Nugroho miwaseh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Saksampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan. Ande lumut. Dalang sarta pendapu katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Adi Mas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Adi Mas Suyono Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Adi Mas Budiono Batak. Lighting katindakan Adi Mas Ladu Aldiansah. Wontene pangrengga busana dipun tindakaken Adi Mas Agus Wijanarko. Binarung ungling gongso madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Supariana. Pranoto gending katindakan Adi Mas Hadi Prayitno. Wontene wiraswara dipun tindakan Bapak Miranda saha Adi Mas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Adi Mas Ari Semprol, Roko Mas Edi Watono sarta Adi Mas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa. Wonten para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Bantarangin. Adipati Klono Sewandono kaparagane Adi Mas Begu Kwiyanto. Patih Klonopati katindakan Adi Mas Bagong Sutrisno. Wontene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Jenggala. Prabu Lembu Amiluhur kaparagane Roko Mas Anom Suharyanto. Patih Kudono Warso katindakan Roko Mas Andi Prastyo. Panji Asmara Bangun ing dalu menika dipun paragani Adi Mas Agus Blompong. Sekartaji katindakan Nimas Diah Maharani. Bathara Narada kaparagani Bapak Ambeh Wahono.
Adegan salajengipun wonten ing desa Ndadapan. Mbok Rondo Ndadapan katindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Kleting Abang katindakaken Limas Tata Wulandari. Kleting Ijo katindakaken Limas Atun Sagita. Kleting Biru kaparagani Limas Mutiara Gembul. Wondene Kleting Ganyong katindakaken Dimas Abi Rojali. Mbok Rondo Karang Wurusan ing dalu menika kaparagani Mas Menik Widiawati. Bangu Tontong katindakaken Dimas Abdul Sutopo. Yuyu Kangkang kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Tukang Joko Gerdu katindakaken Roko Mas Judek Prakoso. Wondene Betara Endro kaparagani Dimas Eko Pranoto. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendur, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol Mban katindakaken Siciu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun.
sajroning atiku bareng sliramu tumapak ana ing Kadipaten Bantaran. Ilmu wigati apa? Kanjeng Adipati. Ngantos kula wajeng tridumugi wonten ing Kadipaten Bantaran. Jalaran kula menika badhe ngunggah-unggahi dhateng panjenengan. Ngunggah-unggahi kelawan aku. Nggih. Sing karep Tanipun kula kepingin saged dados garwa panjenengan Kanjeng. apa tenan? Terus sing batin kula menika tresna dhateng panjenengan. Ler Kartika Langkung rumiyin Kanjeng Adipati. Kronopati paring dawuh
kumlancang jeneng sira. Wani mukono ing kilampang kulingan tanpa tinimbalan. Opo sing karepak? Pangapunten ingkang kathah saderengipun awit ingkang abdi sampun kumawani lumebet wonten ing tilam pagulingan panjenengan. Estunipun nembe kemawon kula menika ngayahi kewajiban kula. Ngono. Gerak. Kewajiban saprajurit. Sareng kula mapan wonten sakjawinipun tilam pagulingan panjenengan. Kula tunggu kemit jagi kawilujenganipun panjenengan. Kula ngertos cahya kang suminar. Wujudipun abang. Cahya menika mlajar. Kapara lumebet wonten ing tilam pagulinganipun panjenengan. Wani boten wani kula lumebet. Kula ngertos kedadosan ingkang aneh-aneh sanget. Dadian aneh-aneh. Nggih, Aneh-aneh kepiye? panjenengan jelah gero estunipun wonten perkawis napa Kanjeng Adipati? Kula lebat. Paring dawuh Satene aku iki ora gero-gero ora jelek-jelek. lajeng Nanging malah kapara aku iki lagi wae nandhang katresnan. Seneng-seneng kelawan Galuh Candra Kirana ya Sekartaji. Lagi wae Sekartaji iki suwan ana ing Kadipaten Bantarangin. Malah kapara ngandhakake yen bakal gelem dadi garwaku. Yor nganti aku carem asmara ana ing tilam pagulingan. leripun panjenengan ke Taman Asmara kalih Galuh Candra Kirana nggih Sekartaji. Iya, Nanging monggo dipun persani wonten ing tilam pagulinganipun panjenengan boten wonten sinten-sinten kejawi kula. kowe aja goro. Ora sagoro kawan aku. Lagi wae. Kala Pak. Galuh Candra Kirana. Monggo dipun taliti langkung rumiyin. Kaji. Galuh Candra Kirana. Jebul aku ki mau ngimpi. Si gedhe pangapuramu. Nganti aku wani duka kelawan jeneng sira. Mboten napa-napa. Nanging saking pemanggih kula. Kanjeng Adipati, panjenengan pinangka pengayoman wonten ing Kadipaten Bantarangin. Tasih muda tumaruna. Mun pas lantrep mbok bilih panjenengan mengku salah satunggaling wanita. Nanging kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Menawi panjenengan gandrung kapiluyu dumateng Galuh Candra Kirana langkung prayogi ampun dipun lajengaken. Karep mombe. Bobote aku nganti tak tekan ngipi. Aku iki tresno kawan Galuh Candra Kirana. Kok kowe malah kondo sing kaya mangkono. Monggo dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan. Kabar sampun sumebar. Pawarta sampun warata. Mbok bilih Galuh Candra Kirana sampun kawengku dening kakung. Boten wonten sanes namung Panji Asmara Bangun. Menawi panjenengan tresna kalih Galuh Candra Kirana ateges panjenengan badhe ngrisak pager ayunipun liyan. Kula Pak. Nanging nggih, Aku iki sajujare sesembahan. Yo. Sugih Bondo Daya Mas Picis Raja Krana. Aku duweni Boten senajan Galuh Candra Kirana. Iki wis duweni garwa Panji Asmara Bangun. Sopo kang wani menggak? Apa kang dadi karepe Klana Sewandana? Imo menungso iki ora barak gables apa meneh dewa kang tumurun ana ing Arcapada ora bakal bisa menggak nggonku nresnani
Galuh Candrakirana. Ora mung kuwi. Kados pundi Kanjeng Adipati? Kabeh kae padha ngomong. Wong lanang iki durung kondang. Yen durung ngrebut marang bojone liyan. Nek wis kelakon ngrebut, wong lanang iku dadi kondang. Ngerti apa ora? Oh ngaten nggih. Kula saka kuwi. Kados pundi Kanjeng Adipati? Rene banget tresnaku kawan karo Candrakirana sesantiku. Yen nganti aku ora kakon duweni garwa karo Candrakirana, tak entengke patiku. Kula saka kuwi, Dik. Cepak ubo rampen. Lan iriten kabeh prajurit ana ing Bantarangin. Derekne aku nglamar karo Candrakirana ana ing Jenggala. Kula namung pinangka abdi panjenengan. Menawi panjenengan gadah gegayuhan ingkang kados ngaten. Kula namung jumurung monggo kula dherekaken Kanjeng Adipati. Siap kali kabeh prajurit. Ngaten nggih monggo. Kadipaten Bantarangin. Apa wis padha samapta? Sampun. Yen kaya ngono aku kepengin mangerteni. Kepiye sumpah prasetyamu tumrap kadipaten ana ing Kadipaten Bantarangin? Bareng matur Gusti Patih. Kok umpami ing panggenipun Kadipaten Bantarangin katempuh bebaya. Kula adalah prajurit sampun sumpah sagah dados betengipun negari Kanjeng. Bagus yen pancen kaya ngono. Nanging sing tak butuhke aja mung tiba ing pangucap. Kudu ditindakake. Pakaryan kang becik kudu dilestareke. Nggih. Ngertenono. Aku kautus dening Kanjeng Adipati Klono Sewandana. Kang supaya dina iki nderekake kelawan Kanjeng Adipati tumuju ana ing Praja Jenggala. Wigatine Kanjeng Adipati Klono Sewandana mung kepengin nglamar kelawan Galuh Candrakirana. Mula kang kuwi ora ana liya mung kowe sing tak piji. Siagake perangane prajurit ana ing Kadipaten Bantarangin. Wis tak kejawu. Kaporo maju. Para tamtamo. Siaga makarya, estisan jata lumaksana magda-gita. Tanjo! Wes mogolan hati-hati. Ukur rampung kudu wis padha samapta. Bebarengan lawan aku. Dereke sembah. Ayo.
Kakang Patih Kudawarsa. Sabda tinimbalan Sang Prabu Lembu Amilu. Apa Basuki Swanira ana ing pendhapa jenengan? Pikantuk berkah pangestu saha panjenenganipun Sang Prabu. Sowan kula kalis ing sakara-kara. Namung sungguh kula mugi kunjuk. Iya. Pusndak tampa ora liwat puja pangestu kutampan. Sanget anggen kula nampi ndadosaken jejebaten abdi. Kabeh para prajurit, satata lungguhira merga panjenenganku durung ana dawuh marang sira kabeh. Wis dawuh. Bali marang sira Kakang Patih Kudawarsa. Inggih. Kaya adat lupiya saben-saben paseban panjenenganku ngersakake palapurane Kakang Patih Kudawarsa ngenani tata tentreming praja ing Jepang. Dusan Prabu Pepunden kawula kepareng abdi dalem unjuk atur menawi wonten sisip anggen kula matur kula nyuwun agunging samudra pangarsani Gedhe pangapuraku tumrap jeneng sira. nalika keng abdi naliti kawula dalem ingkang mapan wonten ing parken mandhapipun wonten ing Karang Pragisan lumebet wonten ing Praja Jenggala. Iya. Kawula dalem gesangipun boten kekirangan menapa kemawon bebasan tukul keng sarwa tinandur murah keng sarwa tinumbas. Mongkok jroning penggalihku bareng panjenenganku midhangetake ature Kakang Patih Kudawarsa. Malah sansaya saka rumangsaku ing Praja Jenggala beda kelawan padatan awit Jenggala lan Kediri wis kelakon bebesanan. Dauping Panji Inu Kertopatih lan Galuh Candra Kirana wis kelakon kagelar malah kapara alok ing kabeh para kawula ing Jenggala lan Kediri. Galuh Candra Kirana lan Panji Inu Kertopati kuwi pancen jodho ing wis katentokake dening Jawa. Panjenengan boten sisip pangandika dalem saksampunipun Sang Prabu Lembu Amiluhur bebesanan kalian praja ing Kediri napa malih ing putra sekalian pinuju tinangkil wonten ing Praja Jenggala. Iya. Mimbuhi regenipun swasana wonten ing Praja Jenggala. Kula kanthi kuwi Kakang jumbuh marang pengangen-angenku ing besok lamun panjenenganku ngersakake lerah keprabon ora ana liya keng bakal ndak lintiri diwaning keprabon ing Praja Jenggala kejaba putraku Panji Asma. Panjen menika sampun pas lan perjalanan kang menang jumeneng ratu wonten ing Praja Jenggala. Saklisih panjenengan boten sanes namung Panji Inu Kertopati. Kaya Panji ngono. Amit, amit. Kula ingkang suwarji. Kakang Patih Kudawarsa Dawuh dalem ing Praja Jenggala kerawan tamu agung yen niti agemane kaya dening priyayi luhur nanging babar pisan panjenenganku durung nate srawung coba purbanen Kakang. sampun dipun keparengan. Iya. Kisana nggih jeneng kula tambuh kalian dika mboten nyatanipun kula mboten wani. Paring asma sinten winjing saking pundi? Wigatosipun menapa minggah wonten ing Praja Jenggala? Dipun tepungke kemawon. Nami kula Klono Sewandana, Klono Sewandana. Bupati pangkat kula. Bantar angin negari kula. Kemnapa ngantos kula menika suwan wonten ing Kraton Jenggala? Kula pinanggih kalian sesembahan wonten ing Kraton Jenggala. Nggih. Dipun sekecakaken anggenipun. Nggih. Sang Prabu Lembu Amiluhur Kakang Kudawarsa kuwi. tamu kala wau paring asma Klono Sewandana. Apangkat bupati saking Kadipaten Bantarangin. Iya. Ujugipun minggah wonten ing Pendhapin Jenggala badhe pinanggih kalian Sang Prabu Lembu Amiluhur. Yen kaya ngono mendho sawetara.
Kisanak Hadipati Klono Sewandana Inggih. saka Kadipaten Bantarangin. tumeka ning Pendhapa Prajanegara Canpa Cecala. Apa bener pancen kepingin pinanggih lan panjenenganku pangarsa Jenggala? Menika leres dados panjenengan menika pangarsa ratu wonten ing kraton Jenggala. Ora luput panjenenganku pribadi minangka Nalendra ing Jenggala. Rungos pingah sakjroning ati kula saged pinanggih kalian sesembahan wonten ing kraton Jenggala. Banjur yen sira wis bisa ketemu lan panjenenganku arep ana wigati apa mara gelis diaturake merga ing Pendhapa Praja Jenggala pepak andher sinawaka kabeh para nayaka. Nggih menapa ngantos kula menika sowan wonten ing kraton Jenggala. Kula menika namung nyocokaken kabar. Iya. Napa laras panjenengan menika kagungan putra mantu Galuh Candra Kirana nggih Sekartaci. Oh, perkara kuwi. Nggih. Ya. Pancen Galuh Candra Kirana ya Sekartaji. Saiki wis dadi putra mantu ning Praja Jenggala kapara lagi wae temanten anyar. Nembe kemawon kang tenanyar. Nah, Sinuwun, kepiye? reneng kula menika dados Hadipati tasih muda. Lan dereng gadhahi garwa Prameswari. Iya. Niat lan sedya kula paring nglamar Galuh Candra Kirana. Lho. Kok dhisik. Aturira kepengin nglamar Galuh Candra Kirana. Nggih. Ingkang mongko Galuh Candra Kirana kuwi dadi putra mantu ing kagarwa dening putraku Panji Inukertapati ya Asmara Bangun. Kula ngertos. Reneng kula menika tresna kalian Galuh Candra Kirana sinuwun. Monggo panjenengan pisahaken Galuh Candra Kirana lan Panji Asmara Bangun. Galuh Candra Kirana kangge garwa Prameswari ana ing Kadipaten Bantarangin. Yen kaya ngono pratelane ateges arep ngrusak pagrahayu. Ora ana tinone. Ing atase panjenenganku wong tuwa kok bakal misahake. Nggone bebrayan putraku ki ora bakal kelakon. Dosa apa ki ndak sandang. Dados panjenengan menika barep kula misahaken Galuh Candra Kirana lan Panji Asmara. Seringaken suwun ora bisa. reneng panjenengan menika boten saged Klono Sewandana saged misahaken Menawi abdi dalem nglancangi pangos panjenengan awit kebrenane ngrasa. Ora apa-apa, Kakang malah kapur. Wirita begadaning prajurit raja panglamar mau mesti sak mburine akeh para pendherek. Dadi balik keparane pamit. Prajurit Sewandana menawi kula nitik lampah panjenengan sumengko pengawak Bodro. Wonten perkawis menapa? Lakon aku munggah ana ing Pendhapa Kraton Jenggala. Sampun kelampahan Kanjeng Adipati. Aku kelawan sesembahan ana Salajengipun. ing Kraton Jenggala. Kaniji. Cetha tak blakake apa kang dadi karepku? Nglamar Galuh Candra Kirana. Salajengipun Ora ana piwangsulan Malakapura aku disempalani sisih kiwaku patih ana ing kono. Jenggala basa kuwi kados pundi Kanjeng Adipati? loro atiku disempalani kawan patih ana ing Jenggala. Kaniji. Kabeh siagake prajurit tungkanen patih ana ing Jenggala. Perkawis menika panjenengan pun was lan sumenang. Pinangka tanggung jawab kula sawetahipun. Bagus. Monggo.
saka Bantarangin. Lantip apa sing dadi panyawangmu? Endi pengayoman ana ing Bantarangin? Ana ing sisih kiwa lan tengenku. Mergo apa? Pengayoman ana ing Bantarangin. Iya. Sesembahanku kuwi pinangka tanggung jawabku. Mergo apa? Ana ing Jenggala wis wani nyempalani kelawan sembahanku. Apa sebabe kok nganti aku nungkak krama merang Semangan pengayomamu? Bener. Ya, mergo dhewekne ora nduweni tata krama unggah-ungguh. Wis ngerti cetha. Yen galuh Candra Kirana ya Sekartaji wis kawengku dening priya. Lah kok arep direbut iki wong golek perkara. Gembleng tekate sembahanku. Lamun to ora kelakon sandingan kelawan Sekartaji, dientengke patine. Mula ganti kuwi. Lamun ana ing Jenggala ngeman marang kawulane, luwih becik Sekartaji ulungke marang sembahanku. Sekartaji batak ulungke. Ning besok yen nemu lintang rembulan. Prajurit, raket.
Piye? Sampleng